Wilujeng Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Katur donga saking kula, mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan ugi lancar ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi cariyos alaming lelembut anggitanipun Umaryanto kanthi irah-irahan Warung Alas Medawa. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Mendung mangsa rendeng katon temata ing angkasa. Sauntara srengenge wis manglung mengulon. Anggonku nggelak sepeda motor tak sengaja mlipir dalan pegunungan jurusan Jatirejo, Wonosalam, Kandangan. Senajan rada adoh sithik tur dalane munggah mudhun, nanging kanggoku luwih aman tinimbang liwat dalan gedhe Jombang Surabaya sing dikebaki pating sliwere kendaraan roda papat. Senajan wis ngati-ati ning yen ketanggor sopir ugal-ugalan sing ora mailu marang kendaraan roda loro, kelakon kepepet lan jegur sanjabane aspalan. Yen ora permono kelakon nyungsep lan miso-miso sak karepe dhewe. Mula kanggoku luwih enak liwat dalan pegunungan, ngiras pantes ngematake endahing sesawangan lan segere hawa pegunungan. Sauntara iku senajan riyayane wis mungkur wetara 2 minggu kepungkur, ning swasanane isih rinoso ing desa-desa. Bocah-bocah cilik isih padha nganggo sandangane sing anyar, dolanan ing plataran, mlaku-mlaku karo kanca-kancane lan uga ana sing kober nyumet mercon sing gedene sak lombok cimpling. Nanging beda meneh karo swasana ing sakidule desa Jabung, Kecamatan Jatirejo, Mojokerto. Warga desa padha rame-rame nebang kayu tanpa duwe rasa wedi. Glondongan kayu diseleh boncengan sepeda motor, njur digawa bali. Alas sing isih klebu wewengkone KRPH Jombang sing mapan ing sakidule desa Jabung kasebut kelakon ludes dijarah warga. Embo nganti pirang hektar. Sing cetha alas ing kiwa tengen dalan sing sadurunge katon edum nyenengake, saiki katon cengkar. Alas iki dijarah warga wiwit sasi poso. Golek gawean angel, Mas. Nyambut gawe asile ora sumbut. Luwih enak nebang kayu wae. Kandhane sawenehe warga mangsuli pitakonku. Ayen golek gawean angel, gene sing diamuk alas. Yen asile nyambut gawe ora sumbut, gene sing dirusak alas sing sithik akeh melu njaga lingkungan. Mbuh. Ing jaman sing sarwa bebas iki, kala-kala pancen bisa kebablasen.
Lakuku tak terusake. Pandem arloji nuduhake jam 5:30 luwih sithik. Kudune sulake sang surya ing bangkulon kono isih katon semburat. Ning merga gemulunge mendung ireng tambah kandel, kanane wiwit prepet-prepet peteng. Tekan dusun ganten sing dalane nyelorot mudhun, cebloke udan wiwit rinoso pating telepok. Tungganganku rada tak banterake, balapan karo cebloke banyu udan. Tekan alas sing isih klebu desa Medawa, udane tambah kerep. Lagi wae lampu sepeda motor tak urupake, ambyuke udan kaya disengkakake. Kepeksa sepeda motor tak enggokake menyang warung pinggir dalan sing kebenaran lampu petromake lagi wae diurupake. Nuwun sewu, Bu. Lan nuwun, Bu, derek ngiyup. Alokku karo jagang sepeda motor ing emper warung. Oh, nggih, monggo mlebet mawon, Mas. Mriku trocoh lho. Wangsulane sing duwe warung. Umur-umurane kira-kira padha karo yuswane ibu. Nuwun sewu, Bu. Kula nyuwun kopi jahenipun menapa wonten? Pitakonku karo nyoplok jaket sing meh teles kebes. Wonten, Mas. Ngrantos sekedhap nggih, toyanipun dereng umop. Senajan saka njaba warung iki katone biasa-biasa wae, ning nyatane cukup jembar. Kajaba dipepaki ruang pawon uga tinemu kamar loro sing mung ditutupi nganggo klambu. Jajan lan camilan sing diadhep uga biasa-biasa wae. Ora ana sing istimewa saengga ora ngundang selera manganku. Dalemipun pundi, Mas? Pitakone sing duwe warung karo mapanake lungguhe ing cedhak kotak wadah duit. Griya kula pare, niki wau saking Mojokerto. Tilik kanca. Tepangaken warga dusun celak mriki ngundang kula kanthi sebatan Mak Karti. Nggih, Bu, kula Yanto. Kesa menawi ing mangsa rendeng pancen ngaten menika, Mas. Saged kepetheng tendalan. Niki wau dapur keleresan. Jenengan kok bikak wande teng mriki. Angin kula bikak nggih dereng dangu kok, Mas. Nembe seminggunan. Agek layak lagi sepisan iki aku ngerti yen ing tengah alas iki ana warunge. Batinku. Let sedih lo, Mak Karti ngadeg nyat, jur ngungak pawon. Banyune wis umop, masih kae gawekno unjukan kopi jahe. Kandhane wanita setengah tua kuwi marang embuh sapa. Awit wiwit mau durung katon anane pawongan liya ing warung kasebut. Ora wetara suwe saka pawon jedul kenya ayu nyangga baki isi segelas kopi jahe. Pawakane lencir kuning, rambute sapundak, sandang penganggone luwih necis, lan cekake ora cocok yen dheweke manggon ing warung sing sarwa prasaja iki. Monggo dipun unjuk. Kandhane lirih karo nyeleh segelas kopi jahe ing ngarepku. Ambuh gene ya, jantungku wiwit deg-degan nalika nyawang eseme sing sajak ngalem. Mripat lanang iki uga melu lirak-lirik kaya mripat normal lumrahe.
Tepangaken Mas, niku yoga kula. Naminipun Lastri. Aloke Mak Karti saka Lawang Pawon. Cah ayu sing durung adoh saka lungguhku kuwi njur ngajak salaman. Ora kesuwen tangane tak tampani. Yanto, kandhaku ngenalake aran. Tangane krasa anyep. Sekecakaken rumiyin nggih, kula tak nutukaken korah-korah. Selane Mak Karti saka Pawon. Anake wadon iki njur lungguh ora adoh ing sisih tengenku. Nanging batinku sajak ora percaya yen cah ayu iki anake Mak Karti. Merga ya kuwi mau, rupa lan dandanane ora cocok karo papane. Yen dudu anake temenan, apa cah ayu iki anak-anakan sing sengaja disuguhake marang para tamu. Lah yen dheweke wanita palanyahan temenan, kok eman banget karo ayune. Alas kene isih rungkut ya. Kandhaku miwiti basa-basi. Beda adoh karo alas ing sakidule desa Jabung sing dijarah warga mau. Kok pirsa jenengan? Saking tindak pundi to? Selane bocah ayu kuwi. Saka Mojokerto. Nanging mbok ora sah basa. Ngoko wae ben luwih akrab. Anek wis akrab njur kepriye? Wah, lah iki guneme sajak nantang sing luwih pribadi meneh. Sedhela lungguhku rada mingset nengen. Watara kurang 2 kilan, lengenku wis bisa senggolan karo lengene bocah ayu kuwi. Sampean anake Mak Karti temenan apa? Aku anak tunggal. Kira-kira 2 tahun aku ana Jakarta. Mergo ora kerasan, aku banjur bali lan kumpul meneh karo simbok. Ing Jakarta ana ngendi? Salon kecantikan. Wah, enak tenan ya. Bisa dandan sewaya-waya. Katon necis terus. Durung mesti. Nek turu? Oh iya. Sing katon mung siunge macan kumbang. Kandhaku karo nggarisake driji ing pojok lambe sing tegese iler. Dheweke ngguyu cekikikan. Lengene nyenggol lengenku njur tak bales. Gregel. Wah, rasa deg-degan ing dadaku iki tambah ngebut. Ning aku melu bombong lan patut ngacungi jempol. Kandhaku. Lho, gini yo. Senajan wis 2 tahun ana Jakarta, ning sampean isih fasih nggunakake basa Jawa. Beda meneh karo tanggoku. Saben bali lebaran menyang kampung, basane rasain, ngapain, biarin. Emangnya gue pikirin. Sampean kok pinter banyol Mas. Selane karo ngempet guyu. Temenan kok. Basa niki pancen ngono. Malah yen tak gagas pancen bener kandhane simbahku mbiyen. Kepriye Mas? Jarene simbahku, ing ngendi wae papane, wong Madura yen ketemu kancane mesti guneman nganggo basa Madura. Semono uga wong Bandung, guneman karo kancane ing ngendi wae nggunakake basa Sunda. Beda meneh karo wong Jawa, ketemu ing ngarep lawang wae basane wis malih. Lagi ngapain tuh? Bocah ayu kuwi ngguyu meneh. Sepisan iki karo njiwit lengenku.
Arep tak wales dheweke wis endo luwih dhisik. Durung nganti entuk 30 menit, aku lan Lastri wis akrab lan malah kaya wis kenal suwe. Sauntara kahanan jaba warung peteng dedet. Udane durung lerem. Nanging durung nganti lambeku kumecap nutukake gunem, ujug-ujug ana priya loro mlebu warung. Sing siji gedhe dhuwur lan dandane rada necis. Dene kancane rada cilik lan brengose tipis. Taungak jaba ora ana kendaraan diparkir. Menawa wae wong-wong kuwi warga dusun cedhak alas kono lan anggone menyang warung gawa plastik utawa godhong gedhang kanggo tutup saengga ora kudanan. Ning eloke nyumurupi tekane priya loro kasebut dumadakan, Lastri ngadeg nyat njur mlayu mlebu pawon. "Kowe sapa?" pitakone priya gedhe dhuwur rada sengol tur ngoko. "Aku Yanto," wangsulanku cekak tanpa krama, senajan dheweke luwih tuwa. "Kaping pira kowe dolan menyang warung kene?" "Tekaku iki mau mung saderma ngiyup, lan yo lagi sepisan iki." Atiku tambah ora kepenak. Swasana sing maune nyenengake sakala malih dikebaki rasa tido-tido. Sauntara priya liyane sing pawakane rada cilik enggal ngadang lawang. Kaya-kaya sengaja nyegat murih aku ora metu saka jero warung. "Ayen kowe nunut ngiyup, apa kowe ora ngerti yen udane wis lerem?" Tak ungak menjaba. Udane pancen wis lerem. Aku tambah kebingungan. Sajake anggonku ngiyup ana kene ana sing ora seneng. "Gek sampean iki sapa?" pitakonku tak wanek-wanekake. "Ngerti yo? Cah bagus, bocah sing gemagus. Aku Somo, bojone Lastri." Mak dek. Dadaku kaya didodok alus salengen gedene. Antarane percaya lan ora, sak keplasan Lastri kemliwer ing angen-angen. "Yen aku kleru, aku njaluk ngapura. Aku kenal Lastri lagi iki mau. Kebeneran aku ngiyup ana kene." "Kowe rak saka pangakonmu saiki ing sangarepku sawise konangan. Aneng aja mbok kira aku kena diapusi bocah wingi sore. Kowe dudu Yanto, nanging Panji saka desa Medawa sing nedya ngrebut bojoku. Ora iya to?" "Dudu. Aku dudu Panji kaya sing mbok karepake. Yen ora percaya takokno marang Mak Karti." Priya aran Somo kuwi maju sejangkah. Suarane tambah panas. Gek menyang ngendi Mak Karti lan Lastri mau? Geneo ora enggal metu mbela aku. Aduh, cilaka. Aku kudu waspada. Bisa-bisa wong loro kuwi ngrangsek maju njur ngeroyok awak mami. "Lagak guayanmu gagah, ganteng, jebul demen ngrebut bojone liyan." "Ora, aku ora duwe watak kaya ngono. Lastri karo aku iki mau mung saderma gegojekan." "Kowe bisa alesan sak kepenakmu. Ning iki bukti liyane." Kandhane Somo karo nudingi segelas kopi jahe sing durung kober tak demok. "Ayen kowe mung nunut ngiyup lan pesen kopi jahe, kene ora enggal mbok ombe. Kopi iki sengaja ora enggal mbok ombe, murih anggonmu pepadan karo Lastri ben rada suwe to."
Aku pancen ora kulino ngombe kopi panas. Sengaja tak jarake murih rada adem. Ya iki wis adem. Yen alesanmu ngono, buktekno. Ombenen kopi jahe iki. Gelas kuwi tak tampani. Nyatane pancen wis adem. Mung wae ambune beda banget karo kopi jahe lumrahe. Gondo ora enak sing nyogro irung kuwi kok bergawe sirahku rada kliyengan. Kene ya ora enggal mbok ombe. Kowe ora doyan kopi jahe lan anggonmu pesen kuwi mau mung kanggo alesan wae. Aloke somo. Wis dadi pakulinan lan kanggoku arupa kewajiban. Sadurunge mangan ngombe utawa nyandak pegawean, tak disiki maca basmalah. Semono uga sadurunge kopi jahe sing ambune badhek kuwi tak ombe. Bismillahirrahmanirrahim. Dongaku lirih. Durung nganti lambe nyenggol pinggiran gelas, dumadaan sirahku tansaya kliyengan. Saya suwe kahanan sakupengku tambah peteng. Swara pating jlerit keprungu ngebaki kendangan kuping. Priya loro ing sangarepku mau wis ora katon irungi. Sing jedul rerupan gegirisi kanthi swara pating jlerit sesambatan. Ning lamat-lamat keprungu uga guyu ngakak. Rerupan-rerupan medeni kuwi tansaya nyedak. Aku ora bisa tumindak apa-apa kejaba menyebut asmane Allah ing batin. Lan pet sakupengku peteng dedet. Hawa adem nyempyok kulit. Udan riwis-riwis isih rinoso. Ing sakupengku ora katon anane cahya sak pletik-pletika. Tak coba tangi. Sandanganku gupak lendut. Korek gas tak urupake. Kiwa tengen tak coloki. Tetelo aku isih ana ing pinggir dalan tengah alas. Sepeda motorku semendhe ing ngisor wit-witan gedhe. Sedenge warung sing tak anggo ngeyup kuwi mau wis ora katon tilase. Embuh amblas menyang ngendi? Tanpa kesuwen sepeda motor tak starter. Njur tak gelak ngulon karo bola-bali ngunekake klakson. Desa-desa sing tak liwati wis katon sepi. Embuh wis jam pira aku ora ngerti. Lagi tekan perapatan kandangan, arlojiku tak iling-ilingi. Tetelo wis jam 12:30. Kanthi sandangan gupak lendut, aku mampir lan nginep ing omahe Pakde. Apa sing mentas tak alami banjur tak critakake. Lelembut alas kono sok-sok pancen nggodha lan njaluk kurban. Ngono ngendikane Pakde. Taun kepungkur ing kono kelakon ana kacilakan. Korbane sapene kenya ayu lan ibune. Saumpama kowe mau ngombe kopi jahe sing disuguhake, kowe ora bakal bisa bali menyang alam donya. Kowe bakal pancal donya lan bisa dadi gedhi bali lelembut mau. Tumrap bangsa alus, akeh cara kanggo golek kanca. Salah sijine cara kang sing mentas kok alami kuwi mau. Alhamdulillah. Gusti Allah isih kersa paring pengayoman saengga aku isih tetep katon ganteng alami. Ora kaya rupane lelembut sing gegirisi mau. Jodel. Mekaten waosan saking cariyos basa Jawi.
Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.